piye? Matur nuwun Badhe Indah. Ripun kabare sedaya Mas Mbak, alhamdulillah kami sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ingkang boten lebet, ingkang boten lebet sinten? Nggih menapa? Gerak. Nggih, sami semangat. Alhamdulillah kami semangat. Aman sampun wajibipun nggih. Kantuk boten? Alhamdulillah menawi boten. Sakmenika dan Budina badhe ngajaraken babagan geguritan. Nggih, wonten ingkang sampun mangertos menapa punika geguritan? Geguritan menapa? Apa Mbak Siva? Puisi wonten ing basa Indonesia puisi. Sinten ingkang sampun nate derek lomba maos geguritan Cok Maka SD derek wonten? Oh derek. Sakmenika mangke sinaunipun babagan geguritan. Supados beda saben maos kanthi aplikasi sae nggih. Aderekipun pasinau dipun monggo HP nggih buku dipun samekaken piye HP-ne dipun delekaken meja badhe ngandharaken menika kompetensi dasar utawa sinau ingkang badhe dipun andharaken dinten menika. Di 3 sampai Solo. Yang ada cara memberikan dengan benar. Kalian? Siswa dapat menunjukkan unsur kebiasaan dalam bertulisan dengan benar. Nah, menika ingkang badhe dipun sinau. Ingkang sekawanipun gambar Tobi Mbak Alisa pun waos ingkang Solo. Mate pirembagan kalian kelompok nggih. Saderengipun wonten ing materi monggo sami samektaken apelipun Budina badhe maringaken soal present mangke saderengipun kasinaon lajeng sasampunipun kasinaon soalipun wonten bijinipun ingkang kaping pisan menika kagem pangertosi menawa kalian Mbak sampun mangertos babagan geguritan. Nggih? Nggih. Budina nggih, wonten sedasa soal.
biola kalian Mbak Ulfa irami kantuk Wonodoso. Keplok kan Mbak Viola kalian Mbak Ulfa. Menawi bijinipun Anda makin sate wonten ten malih. Nah, samenika supados bijinipun inggih monggo sami niramaken menapa ingkang Bunda badhe ajaraken. Bisina kula dapet menawi sabenipun menawi mangke saged dipun temtonaken diraosaken. Samenika Bunda kula dapet anggenipun maos gegulang akoro. Atur kula. Mugia kantor Ibu Bakno ingkang sampun gegulang katen. Do nalika tangan kula kangge saha nalika pikiran kula apa panjenengan tuntun tangan kaku puniki nyepeng pekelot nyerat aksara jamak ho no co ro ko. Pamantasan geguritan inggih menika salah satunggaling hasil sastra modern ingkang ngemu suraos luhur atau wahid sastra ingkang ngemu suraos luhur basa cetak endah unsur kebahasaan lebet geguritan setunggal tema menika gagasan ingkang kekalih menika ciptaan gambaran utawa imajinasinipun pamangget utawa prinsip kadang binti pamilihing tembung ingkang angka sekawan inggih menika gaya bahasa gaya basa utawa lelawaning basa arti majas. Wonten personifikasi, metafora, repetisi, lan sakarungalipun. Lajeng wonten latah. Latah menika nggambaraken panggenan wekdal, wasana, kahanan. Purwakanthi wonten 3 purwakanthi basa. Ada purwakanthi sastra. Kedah gatosaken menapa? Olah swara. Lajeng olah rasa. Menika sami kalian rasa. Leres. Ingkang ketiga olah bawon kadasta wiraga. Kedah boten kaku. Terus pasuryanipun utawinipun rai kedah dipun gatosaken menika lesu menapa gembira. Nek seneng nggih kalih guyu nggih menika. Wonten pikangenan buku mriki. Sampun sami mangertos? Ampun. Tapi sak menika tuladha geguritan pit ontel. Dia minta. Pit ontel.
Mbak Devita. Kita nikah Bede atau Pak Prayogi komentar di Mas Poti. Derek Pak. Sama nikah mangga sami damel kelompok di kelompok setunggal kali 3 sekawan gangsal 6. Yo katur wonten mboten? Nggih. Tembung ingkangane saged dipun buka menika wonten ing HP. Nggih, Tantra lexicon. Yang kelompok sekawan andharaken menapa artipun pirembaganipun. Mangga sinten badhe ngandharaken. Mbak Devita menapa balaine menapa ya. Ya, dipun andharaken artipun ya. Kita saged mangertosi gana caraka nggih. Keplok kagem Mbak Devita. Arpati wonten pamrayonipun saking gene Mbak Devita. Sampun sae? Sampun sae nggih. Samenika monggo dipun cobi maos geguritanipun. Atur kula beliau kakek bapak ingkang sampun bulan dateng kula. Nalika mangke wonten ing griya sami sinau maos geguritan. Nggih, saderengipun gurina mangke pun siji. Nggih. Mangga mangke dipun wangsuli kagem apa seserepan menapa sampun paham menapa derek babagan geguritan. Sampun derek. Kagem pepanggihan minggu ngajem minggu ngejan jelas geguritan. Pasinaon dinten minggu tekan mangga sami Dedomongin kanthi maos gambaran keparengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.